ngarit. Duh. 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 Enek bocah iki. Duh. Duh. Nah itu bocah iki apa ndek? Padang apa nang ndi mau bisa ngarit. Ora enek. Ah, duh. Duh, Ridho. Oh, apa tuh lagi pelancingi bengak-bengok lagi? Lagi repot nyemprot kok bengak-bengok. Malah kita nyemprot aduh. Oh, alah, bengak-bengok iki kok lho. Mau mau iki lho. Oh, alah kita nyemprot. Kalau nyemprot iki lho. Ya, iya nyemprot tapi ya iso. Bisa iki urip. Alah, kayak gawean apa to, dodol bayu kok nyemprot. Lah iki ora mati iki jopo iki ora teles. Nyemprot. Wong kok lak mati to. Wah, lha yo karep laku ora ngono kuwi. Wong biayi kok yo nyemprot iki. Gara-gara kowe iki mau bengak-bengok. Asal iki dhisik dodol. Kesel barang iki ya. Bayu iki mesti nyambut gawe nyemprot cek yo apa dodol. Ora mati ora suket kuwi. Ngopo to sing bengak? Dhewe mung kan golek aku dong ngejak ngarit. Ora ngerti wong kesel iki bar nyemprot iki barang kok. Ora mati ora kuwi. Oh bayuk nyemprot. Wis pancen iki wis angel tuturane. Ya kepiye wong kowe iki yo angel omongin goleki ngejak ngarit. Ora ngerti wong kesel bar nyemprot iki lho. Ah kesel apa tapi pirang tank. Ngopo to rene barang? Rene kan ngejak kowe ngarit kok. Jago wong nyemprot iki lho. Kepiye wong kowe bikin goleki badhe enak apa. Ya rene iki nggo kopi. Ah biar ngopi bae. Wah enak men. Ya rene dolan nggo kopi. Gawe ning kene ngopi bareng. Lho kowe winginane ning nggonku to njaluk kopi ngopo Kopi ae. apa banyu putih ya. Kopi. Pelit-pelit wae. Yo ngeneke wong biayu arep ngopi wong dewasa namur kayak kopi biayar ngopi. Kowe lagi repot aku tak ngerampung ke sawah. Wis ora rasa ganggu nyemprot iki lho. Ya tret. Boleh wedhus kok ya nendi, wedhus siji malah ketelingsut. Wong wedhus arep gawe kekahan anake malah hilang. Kok colong wong iki. Bek. Wedhus goleki ra temu-temu malah nendi iki. Sopo iki? Lanjut yo. Goleki wedhus, malah hilang wedhuse. Oh lho kae lho, lor kae lho iki boncenge yo. Ora kono. Oh lho kae lho. Yang bonceng wae dhewe Ayo. padha. Ayo. Yo. Hati-hati nek reme ora iki. Kae iki lho, meneng kok kamu. Ulah. Lho wong edan iki. Kowe iki dhewe piye? Malah digol iki piye iki? Motorku lho motorku yo. Sadako ilang. Kowe iki lho motor kok yo. Lah. Bos ini. Lah ora karemu ki piye? Kowe iki ora ngerti aku to para pati. Lah ora enak kok. Gigi iki lho. Kowe iki diboncake yo malah. Oh alah. Sandal iki lho ilang ora goleki kowe iki. Oh kowe iki yo goblok meloyo yo numpak motor anteng kok. Oh alah. Ilang. Piye jalo? Lah karemu ki piye malah kok tiba. Iki ngopo yo ora muni iki motorku lho. Lah urip ora kowe iki. Ya ora kowe iki. Kowe ngene panggarat uripe. Wong numpak kok iso-isone. Motor kok iki dinggoe wis apa amat dhisik lah. Wis tempo aku. Kono mlaku kono. Mlaku. Nek gacret kan bocahke sepisan malah. Oh alah. Mesti telas paling kowe iki. Muli. Ayo yo bocah ora.
kabur nih. Ayo bocah naraju. Ya aku bonceng kok tiba-tiba. Ora saku ora yo kaya ngene iki. Aku wis kan. Yo wis anggere aku bisa ya. Malah gur-gur ke ngono blencing iki piye? Jane iso dhisik lah digatel kabeh awakku iki. Jelur iki. Penake to, ya mau gatel kabeh saiki gatele penak malahan. Dajal tak ndelep rono lah. Dajal kekuatan napas. Wong. Malah kok nipo rantek mati. Ayah. Iki siapa to bengak, Pak? Walah kowe meneh to, Ceng. Alah yo ngene iki zaman tuku mati. Lah iki ngapa? Ayo adus kowe lah. Aku apa dus? Ya jujur-jujur aku. Ono kowe. Engko tarani dhewe ngopo-ngopo. Ora. Ada ono semeter. Jajal ngene iki kok ngene motor ora mati ngono kae. Wis gopak kabeh ngene iki. Ngerti yo moh aku boncengke kowe. Ceng wong kok. Bonceng pisan sik tok tiba-tiba nih. Ya kowe ora gemanteng kok yuyu. Ngerti yo ngene iki ya wegah aku iki. Wis gopak kabeh. Teles motorku mati. Pas ditonek ladang. Alah. Lah ngene iki, wedhusku malah ra temu. Ije tok tiba-tiba nih. Dajal. Piye karepmu? Alah karep aku yuyu. Ora mulut ya. Alah. Jali bae. Ngomong wae. Bonceng keramat nuwun. Ya bali kono. Modal.